Ya aku yo lagi golek-golek inspirasi iki nek iso tambah-tambahan iku gawean sing modal-modal sithik tapi iso untung akeh lho. Apa ono, Pak? Ono Pak, ya ono Bu, iki nang YouTube iki ono iki mau akeh tak delok-delok iki. Contoh pertanian atau tapi iki Lho, Pak, nek tangi ngruput gawe aku yo rampung. nah iya. Engko ora kesusu-susu. Oh, ono omah disaponi ngono kuwi yo resik no Bu. Ya resik yo semute ra ono. Niki rak yo iso rampung gaweane, aku ku mikari momong. Nah, nak tangi rada esuk ngono kuwi karo iso subuhan ngono kuwi penak pikirane kan. Fresh, ra susu, buat gawe ora nabras-nabras. Ono penak. Ayo iso ngopi-ngopi, iso santai sithik. Ya aku yo lagi golek-golek inspirasi iki nek iso tambah-tambahan iku gawean sing modal-modal sithik tapi iso untung akeh lho. Apa ono, Pak? Ono Pak, ya ono Bu, iki nang YouTube iki ono iki mau akeh tak delok-delok iki. Contoh pertanian atau tapi iki tak delok iki lahan dhewe iki ono teman. Lemah sing kurang cocok nggo pertanian. Ngono kaya peternakan barang kuwi aku mung bingung sing ngopeni. Oh, esok sore kudu makani, ngrawat apa bapake padahal namangkat ya esuk baline rada wengi kadang. Jan iki nak penake nganu Bu. Nak ibu selonge lho. Jar-jar masak iso-iso kuliner sok. Masak iki kan akeh to Bu. Iki do masak-masak nang omah nang dapur ngono kuwi. Dionenke kuwi dadi ora jane ono pesenan lagi masak. Wong driver teko kayak ngono kuwi penak kuwi dadi rasa buka warung. Ya sok nek ngono. Tak ajar. Lah iya nak selo-selo kalau tole pas turu apa. Wis sak nganune kira-kira selerane lumayan kan iso icip-icip. Ya nek kok ora dadi ya aja nesu lho. Oh ya ora jeneng wong ngajar iki wajar ngono kuwi. Masalah nak usaha iki nak dhewe iki ora oleh grusak-grusuk. Anak grusak-grusuk ada orang menguasai bidangnya kok menganu gagal maning modal oke rugi to maneman to rugi oke ngono kuwi Bu. Nek aku ki anu arep usaha apa wae ki tak dukung, Pak. Nek ra ndek modal ya sesuk kae ngedol-ngedol perhiasanku kae lho, nggo modal sithik rak yo. Ya ora iso kuwi aja wis celengan to. Ayo nek pengen usaha sing anu butuh modal akeh to ya. Nah ya sok dipikir-pikir meneh. Nek usaha iki akeh ya iki pilihan iki. Ning ya aja sing aneh-aneh. Ono usaha aneh apa? Yo ka saiki usaha aneh iki. Oh ya Kayak apa? Kaya wong do judi online kae lho. Wah, kan akeh pagi marak to iki judi. Ora kuwi buah. Kuwi mengentak-entak iki kuwi. Iya, mengentak-entak iki ngono kuwi iki. Awang judi iki ming ade lawan sistem ya. Sistem kan luwih pinter karo manusia. Saiki pasang iki engko sok gayane dimenangke bar kuwi proses keblongke kas. Ya mulane aja tiru-tiru. Liyane wae sing halal. Ngono ya. Ayo nggo anak bojo kok yo golek-golek sing halal to yo sing halal kok golek-golek sing halal. Terus nek halal iki kepenak. Hasilnya dipangan yo kepenak. Awak dhewe pikiran lho penak. Ayo. Enjuk iki arep menyang jam piro iki? Jare saiki adoh. Waduh, iya. Wah lali to, Bu. Wis lek ngono kan. Oh, gak malah telat aku. Jaket ora tak siap jaketnya. Ora iki wae. Wis. Kuwi siji digora kuwi. Ora kuwi nang mau tak ribet. Ya tak bawa ke lawange. Mangkat but gawe sok hasilnya kan penak. Ngono kuwi ora nyambut gawe. Lah piye to, Bu? Ha kok sesarungan ki. Waduh, ngono kuwi. Iya. Jen. Ra koso e. Biasane langsung gendapan. Jan aneh-aneh. Wong arep kerja kok nganggo sarung.
Jan. Modele ngendi kuwi? Ayo lek wis awan Bu. iki. Nah, biasanya ra iso tangi gasik kepenak iso nyantai-nyantai malah. Biar sarunganmu mau lali. Semangat sih ya Bu ya. Ya. Nanti sing hati-hati nang ya. omah. Terus iki